nembang wis bengok-bengok ora karo-karuan kae. Ya karo kowe bareng, heeh. Anten pamundutan malih? Ana. Dari Pak D Buah depan gereja pesan lagu Ya. Jambu Alas. Oh iya. Jambu Alas. Lagunya buat Romo Herculanus, semoga sehat selalu. Matur Amin. sembah nuwun. Ayo. Nggih, Pak Seno niki wau kathah sanget. Nggih, pamundutan bodang kuning wonten. Ana. Tembang kangen wonten. Ana. Tapi kita berdua dapat tantangan. Tantangan apa? Ini bentar aku bacain dulu ya. Waduh, wis Par. ana. Terus ini mau memberikan tantangan yaitu menyanyikan lagu Sambung Wanci Dalu. Sudah saya transfer dan saya minta bawonya Pak Seno. Sudah saya transfer buat Pak Seno 1 juta. Udah nyampai di tempat saya. Jikalau Sik. ya. Omong karo sing ngomong kuwi. Nggih. Aku ki sak bawa ki paling ora 20 juta. Wah! Aku sak yuta ki apa itu? Iki dit lho, pirang-pirang ki. Tak keke kowe kabeh cover. Oh iya. Mengko. Berarti orang nerima tantangane? Bawane kowe wae, sak yuta nggon aku PN. Tenane ngono. Iki di apengene duet tapi ne duet. Apa? Duet. Ben ketone Paseno karo aku Elisa Orcarus Alasok. Duet ki woh sing cilik-cilik nang ilat ireng kae. Duet. Duet ki sing segelas 500 kae. Dawet. Dawet ki sing dienggo awake dhewe kuwi. Dawet. Hes. Aku yo ngerti kok. Nek diblasukke ndlontor wae sak. Duet. Heeh. Duet. Ya. Duet. Oke lah. Ya, terima Duet. ya Terima. tantangan dan ngetoke nek Paseno karo Elisa kuwi sempak. Sempak. Ya. Kompak. Ya, kompak. Ngaturke tetembangan. Ya sinden liyane sabar. Ya, sing urung dipilih karo warga masyarakat ditampilkan sebaik-baiknya. Apa kula lare saking kulur temon kulon praga nyuwun lagu Selendang Biru ingkang nyekar Pak Sino piyambak. Matur suwun. Ora mungkin. Nanti mitekno aku terus ora entuk apa-apa e. Iya. Ya wis pokoke kuwi hakku kok ya. Nggo diaturake ya matur suwun. Ya. Ayo, mboko siji kuwi ana layange to, ora usah dadak aku ndangu. Tembange apa? Ya. Ayo Mbak, ikan dhisik. Ya. Ki sing saking Gunung Kidul tak caosi sindenku sing saka Gunung Kidul. Oh iya. Mbak Ika Suhesti, monggo. Jumeneng, Mbak. Ya, iki saka Gunung Kidul. Ya, wah ketok. Rai kok bathuk tok. Ya ben ketok. Ah iya. Iki akeh lho kan sedulur-sedulurmu akeh kan ning kene iki. Nggih napa? Wo, pirang-pirang. Iya. Iki mau bapak-bapak sing padha salaman karo aku. Kula saking Playen, kula saking Semin, kula saking mundi Nglipar oke banget. Mula iki ya termasuk apa jenenge iki sedulur-sedulurmu kowe ya saka Gunung Kidul. Iya. Nggih, matur nuwun. Ning kula ora dijaluki lagu kok. Heh? Ora dijaluki lagu. Engko tenang wae kowe. Iya. Aja kuwatir, engko kowe mbayar sapa ngono ning jaba. Toko nulis layang terus kok njaluk aku. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Iya. Teh tombok. Heh? Ora disawer malah tombok. Ya ora apa-apa sementara golek jeneng ki aja golek jenang sik. Wong pentas ki golek jeneng sik, nek jeneng lagi jenang. Nek jenenge wis entuk, jenang ki teko dhewe. Oke. Tegese kowe ngerti ora artine kaya ngono kuwi. Berusaha dulu, ana tetembangan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit sik, bersenang-senang kemudian. Iya. Elisa iki mbiyen yo lek ku gojlok kaya ngapa nganti dadi kaya ngene iki. Iya. Mula ya Mak, iya lek ku ngajari tenanan mbiyen isin kon ngadegi. Isin, Pak. Badan saya kecil, enggak apa-apa. Yang disukai ada yang kecil, ada yang besar. Iya, selera ya. Nah, selera. Iya. Yo. Niki napa nggih? Ayo nyaut panyuwunane sinden siji sik kuwi. Gubuk asmara ya kena. Nek Ya. sing disuwun niki. Heh?
Sik disuwun iki. Ora apa-apa tok tembake ora apa-apa. Aku teknik, engko tok tembangke terus dite tok jalukne aku separo. Yo mesara entuk to ya. Mesara entuk wis mlebu ning tas kabeh iki. Ya wis ora apa-apa kok ya. Ngopo Isa? Ya, ora apa-apa ditembangke, Mbak. Napa riyen iki? Ya. Gubuk asmara. Gubuk wis kok. Kowe iki terkenale gubuk kok. Iya. Mangga. Nyingkar nyingkur wiwi tane napa nggih? Oh, Napa? kan lenggah. Penontonnya. Oh lah, monggo. Lah kula ya mboten ngertos dadine. Ya, ingkang ngajeng monggo katuran lenggah nek ana papan kagem iso dienggo lenggah bareng-bareng lenggah sing mburi men padha prisa. Ya. Engko mbangane jumeneng ngerti-ngerti lagi. Wiwitane biur. Nyemplung blumbang rak malah dadi panganing para grameh-grameh. Engko nek grame terus ngrasani iki ngopo ndelok wayang cenanangan nyemplung blumbang. Ya. Enggak alon-alon. Wiwitane nyingkar nyingkur Eno lingsam yen ke mutan lelampahan kang wuri Tresna tulus. tresna tulus nadyan nengku buk as mara Lenggah, pokoke sing sareh, sing pekuleh. Ya. Nek ngarep ana papan dienggo lenggah ya iso lenggah. Ngono ya, Mak. Saking sesake nggone, ya. Jane jembarno ning merga keponto-ponto ana blumbange kuwi. Dadine dadi ciyut nek upama blumbange iki diuruk sike. Ame ngarep wayangane kok ngentek-entekke dadak nguruk blumbang. Ayo mbok menawa kok merga nek nganti usuk-usukan ki ya bakale nek ora sareh ya dadi masalah lho. Iya. Lungguh. Ale lungguh kesusu nglungguhi ndase kancane. Matane. Sosok kadang kalau malah gawe geger. Iya. Monggo, yuk.
datu. Ya. Nah, nona. Cedotan sajroning jogetane apik ya, Mak. Ambiyan iki nek ra tak dandani iki penyanyi dangdut kok ana. Oh. Penyanyi dangdut nganggo kathok cekak ngono kae. Ha kok iso ketemu. Aku miyar ya penggemar. Oh. Anggere ndelok ngono, wah nek muni megal-megal wong nang kene bokonge iso tekan Taman Mini ngono. Sut ngono wah. Bocah iki kok suarane apik sajake. Nek tak dandani dadi sinden kok becik. Oh iya, ndalae kok terus gelem nyinden. Iya. Tak omongi kowe dadi penyanyi iki umur 40 wis ra payu. Ning kowe dadi sinden umur 65 nek suaramu ijik apik, dipupuri urung rontok. Heeh. Kuwi bakal isih payu no. Wah, terus pindah haluan. Terus dadi penyanyi dangdut. Iya, ngono ya. Heeh. Ya iki mau wis dilambari karo Mbak Ika Suhesti saka ngendi? Saka Tanjung Sari Gunung Kidul. Oh iya. Gunung Kidul Tanjung Sari Kemadang kono pelosok wetan. Iya. Goleki omahe angel Raja Mak-jamak. Pas wingi pas lara tak tileki iki alah ya ampun wis saka aspal ki no. Iya, menggok nengen ki lemah bluduk kae mbok 30 kilo. Iya. Aku nganti takon kene iki jek Indonesia urung Kang. Indonesia ya Pak. Apa ya wis ora ana wong-wong mula tanggane adohe Raja Mak-jamak. Iya, ngarep kebon kayu jati jembar bahkan ku tanggane mencit ning dhuwur gunung kae. Iya. Anggere ngabari wis mulih. Heeh. Ya ora apa-apa. Nek ya bocah kono malah ayu-ayu ya, Nak. Iya. Monggo banyune arang lho. Heeh. Adus ya ora tau kok. Kuning-kuning. Iya, ya ora apa-apa. Ayo,
Elisa Orkaros Alaso, ya sa. Ya. Monggo. Iki sinden sing lagi wah wis nek ngebis nggugahi wong turu. Inggris muni joget nembang-nembang wis bengok-bengok ora karo-karuane. Ya karo kowe bareng, heeh. Anten pamundutan malih? Ana. Dari Pak D Buah depan gereja pesan lagu Ya. Jambu Alas. Oh iya. Jambu Alas. Lagunya buat Romo Herculanus, semoga sehat selalu. Matur Amin. sembah nuwun. Ayo. Nggih, Pak Seno niki wau kathah sanget. Nggih, pamundutan bodang kuning wonten. Ana. Tembang kangen wonten. Ana. Tapi kita berdua dapat tantangan. Tantangan apa? Ini bentar aku bacain dulu ya. Waduh, wis ana. Par. Iki wis lunas iki mau tenan. Lunas maksudnya piye? Wis ditransfer. Tenan, ojo nganu sike ojo. Ojo apa? Ojo berpikir sing ora-ora sike ya. Ya. Iki khusus dinggo Paseno. Ya. Iki nek gaweanmu tak ajar lho kowe. Tak delokke tenan mengko didelok. Ya. Sabar tak wacakake. Apa? Tak wacakake. Tak wacake ngono wae rasaku ki anu karo. Ini di atas namakan Senomania. Senomania. Ya. Oh. Sudah lama gak dengerin Mbak Elisa nembang lagu-lagu alusan, akhir-akhir ini lebih sering nembang lagu Podang Kuning atau yang lain. Terus ini mau memberikan tantangan yaitu menyanyikan lagu Sambung Wanci Dalu. Sudah saya transfer dan saya minta bawonya Pak Seno. Sudah saya transfer buat Pak Seno 1 juta. Udah nyampai di tempat saya. Jikalau ya. Omong karo sing ngomong kuwi. Nggih. Aku ki sak bawa ki paling ora 20 juta. Wah! Aku sak juta ki apa itu? Iki dit lho, pirang-pirang ki. Tak keke kowe kabeh cover. Oh iya. Mengko. Berarti orang nerima tantangane? Bawane kowe wae, sak juta nggon aku PN. Tenane ngono. Iki diapengene duet tapi ne duet. Apa? Duet. Ben ketone Paseno karo aku Elisa Orcarus Alaso kuwi. Duet ki woh sing cilik-cilik nang ilat ireng kae. Duet. Duet ki sing segelas 500 kae. Dawet. Dawet ki sing dienggo awake dhewe kuwi. Dawet. Hes. Aku yo ngerti kok. Nek diblasokke ndlontor wae sak. Duet. Duet. Ya. Duet. Oke lah. Ya, terima ya Terima. tantangan dan ngetoke nek Paseno karo Elisa kuwi sempak. Sempak. Ya. Kompak. Iya, kompak. Cawe itu omongane ceplas-ceplos. Ngetoke Tenang nek lho iki bener. ngetoke nek awake dhewe iki sempak. Sempak. Iki aku kurang ngapusi ya. Delok. Delok tenan. Ini yang memberikan kita penginapan. Oh ya. Tapi nggak mau disebut namanya, mau atas nama Senomania aja. Oh nggih. Tuh mintanya Pak Seno yang bawa. Dadi ra sulak-suluk wae, pisan-pisan bawa. Wong mayang kok kon ra entuk sulak-suluk ora. Aku caretane njaluk. Ya, iki tabuk kakake. Ya. Elisa wis tau suluk. Iki dalang padake S1 dalang ya. Yo. Mboten apa-apa nggih, mengke podang kuningnya malih. Ya. Mulai ya, Pak. Mulai. Sanadyan to tangkep bumi langit Kisena Nugraha. Swara dalang apa swara wiraswara beda lho iki. Oh beda. Ah. Ya wiraswara ben nyaingi kateno. Prasetyanku tan kinggang sareng
Jatene aku medhun derajate. Iya ya, Pak. Wiraswara ki tak bayar kok aku dadi wiraswara. Emoh. Iya, terus kowe ayo. Lan kakang kang gemesake yakti pengen tak bener ya bener tembung ning kakungmu tan lila mesti kandhek ing panggraita angel nggonku muwos yen rina banget nglangkono piye sa ganti yai terus Pak sambunga ing wanci ratri karya sada
apik. Karyane sapa sa? Ki Sukron Suwondo. Wah, Abah Sukron Suwondo saka Blitar. Iya, mangga. Neno Mendah boyo entosita urip lan ngandika mesti bakal mulya jor lair putri Sulistyo lan bisa wes rono. Sampun matur sembah nuwun, tepuk tangan dulu buat Pak Seno Nugroho. Akhirnya gelem nembang jos tenan. Sembah nuwun. akhirnya gelem nembang dengkulmu kowe ora. Lho tenan kok berani terima tantangan yang ngene iki dalang wangun tenan. Dalang wangun tenan. Nek ra wis ana wiraswara ana sinden ki jane aku perlu bawa. Oh iya. Ya, ndak dikira aku bawa mung mergo disawer. Nek ya seneng jane. Ya. Ya kadang kala konjo seneng jane ora. Lah kuwi pamundutan saka kowe apa pamundutan sing liyane saka HP mau? Nggih niku wonten Podang Kuning napa Tembang Kangen sing pundi? Podang Kuning nggih. Podang Kuning. Ya. Ya iki karo kowe ngaturake matur nuwun karo bapak-bapak panitia iki hari menyongsong Sumpah Pemuda. Iya, kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Dene kula kalian rombonganipun Pak Seno Nugroho saged katimbalan wonten mriki. Mriki ora meriki. Nggih, wonten mriki. Iya. Dados mugi-mugi ingkang dados pangajeng-pangajengipun panjenengan sedaya saged kinebolaken dening ingkang akarya jagat raya. Saiki wis mulai rada wangun to. Ra ketang rasane kaya nguntal watu. Cepet-cepet kau pejajeng. Nek rak kata-katane wis mulai ana kata-kata basa Jawa krama. Iya. Ya, ngono. Tapi yo apik tenan iki dadi pelopor ngono ya, Pak. Pelopor piye? Ya engko Sumpah Pemuda kan kuwi mengumpulkan dari berbagai suku. Iki sing nonton ya ora mung wong Jawa, wong Betawi ya ana, macam-macam agama ya macam-macam, ya Islam ya ana, Kristen, Katolik kabeh ana ning kene. Dadi mugi-mugi ya dipersatukan dengan onone wayang kulit, Pak. Amin. Iya. Ngono ya, Mak. Budaya itu benteng terakhir kita dalam hal pemersatu. Ya, mula kudu diajeni tenan budayane iki ya. Budaya tata krama, budaya unggah-ungguh, budaya bermasyarakat, budaya berumah tangga iki macem-macem. Dadi nek nggunakake budaya iki mesti halus. Ora bakal ora nggunakake budaya ya mesti kasar. Ya, ngono ya, Mak. Mula iki pelopor kagem Depok iki perumahan pertama sing ana. Ya, betul. Nek ndelok sejarahnya mbiyen kan ya apa sing sadurunge kuwi wong Kristen zaman Belanda zaman tekan kene. Kuwi Kristen, wong Katolik, terus saiki akeh wong sing transmigrasi ning kene ngono lho pendatang akeh dadi akeh banget macem-macem wis kaya Taman Mini Indonesia Indah. Iya, Indonesia Mini. Iya, Indonesia Mini. Kok Taman Mini. Ngono kuwi sing dikersake panitia mula wengi iki ade matur nuwun dene sing dipilih awake dhewe ya, Sa. Nggih. Ya. Ya, karo ngaturke Podang Kuning. Monggo. Nadyan wujud temong peksi Neno wasewenggon kula lono
podang kuning iba bunga henga tiku neno nyanding bisa dadi tombo ya mangga esok awan yo esok awan ning omah wis ora krasa uyuran anggoleki sing tak sayang ngobong-ngobong meteranganku goleki ora krasa esok
Iki carane dandani cangkeme iki piye to ya? Lah piye? Ki nek ndi papan anggere rampung iki tak kon arep. Wes rampung, Pak. Ayo lagu Pak Jos. Iya, ayo ciri khase ngono kuwi wis. Bocah ra iso leren tenan kok iki nok wis. Nggo leren ki nek anggere kena lelara masuk angin terus gletak ngono kae wis. Ming leren nek urung ya ora bakal leren. Ya, iki mengko kowe isijin karo aku medun bar gara-gara. Arep ndi? Ngoyak pesawat. Oh, ngoyak pesawat. Aku ya tau nek iki ngoyakan kono mbok nganti lempoh nek kecekel aku. Tegese ngoyak pesawat ki, ngoyak jam ki bali terus esuk arep pentas meneh. Oh, ora bareng kanca-kancane. Ora. Ayo wis ben ra apa-apa wis nengke men tekor mbok men. Ya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Ya matur sembah nuwun. Mbak Elisa. Ya, saiki genti sapa? Sing nyuwun anu entuk layang-layang kuwi didhisikke no. Ya. Mbak Ayu sik, mengko sing karit nganu bar Mbak Ayu, Mbak Tatin. Ya. Mbak Ayu monggo jumeneng. Ya, yo. Kula dibengoki ya, Pak. Kula dibengoki. Dibengoki muni piye? Lah niku. Ah piye maksude? Nggih dibengoki. Lah niku, Pak. Ora apa-apa ya. Ku saking ngefene karo kowe kok ya. Iya. Ora usah wedi. Ya dibengoki iki biasa. Aku dibengoki mabur malah ora dibengoki njukan. Padake manuk emprit. Ya. Semono manuk emprit. Mangga. Mau pamundutan apa sing nyuwun kowe sing nyekar? Nek ditulis nang nggon layang mau apa? Lah napa? Lah kuwi dilumpuk Elisa ku ya ora tok ditadum to sak. Lah ya kuwi nang kono Mbak Ayu mendong nembang apa? Piye? Aku kon bukai kabeh iki. Ah. Wong Idam Sari. Apa? Nah, mau didumke nyiji-nyiji aja dilumpukke ngono kuwi. Aku ya. Oh, sik. Apa kuwi? Nyidam Sari, Mbak Ayu Purwalestari. Oh, ya. Sih. Lumayan, Cak. Ha iya. Bangane becak mumpluk kowe. Bangane becak nggih. Mangga. Yo, Nyidam Sari monggo. Inggih, Pak. Dawang bagus babejening ati nggih pundi no? Kaya ngene wong nandang asmara apa awakku dhewe Enone duh dewa Jawa Tengah welas samring Pak Mami. Mami. Besok kapan? Besok kapan katakan Jejer. jejer lan wong bagus.
umpamakna nahkoda tanpa prau sasat daraten pepetri ngidam sari kedawan lendodo ki. Aku ana suarane ya dawa banget kok. Ya. Onana, ya. Kali ngolon apa setiane kalakon. Tang gedelang. Piyayi penonton ki nek seneng karo budaya karo seni ming diyokne to. Yo. Jejere abu apik. Monggo yo. Ayo Mas Dion. Ae.
aku senenge karo Ayu iki arep awake lemu ning jogetane energik. Iya. Mlayu rono, mlayu rene. Delokke wong karo gila-gila. Mas. Nyenengke ya, Mak. Iya, ya apik ya. Matur suwun, Mbak Ayu. Nggih, kula betah nggih. Ha iya, kuwi jatahmu kok. Nggih. Lho, tambah Nggih, meneh. matur nuwun. Wah. Yo, kok guyune kaya cangik yo. Matur nuwun. Iya. Pokoke anggere nyambut gawe total iki mesti penonton ki mesti apresiasi. Ya ngono ya Mak iya. Kae disumbangke tambahi sawere tambah nggo anu tuku parem men nggo awake ndak keju. Iya ngono ya Mak. Heeh. Aja lali, Nak.